Wes mari yo. Dipono sandalmu yo. Nang arepono ijo, kare babas karo YouTube ae ngene. Nanti ada selek karo meli. Nanti ku nang arepono lho. Nah nek ku wes jupuk ora. Kapeno. Nang ulang nang. Sekarang tuh. Dari siapa main? Dari Manjo. Ada Manjo ya, Mali ya, mana kan? Manjo. Apa ya? Thank you.
Oh,
Thank you.